Somprete sesarengan Anggara Audio. Up gas. Ya iki lo Turangga Jaya lo mok wos ya oh ya he ha he hop hop ya he hop Siji diatur ke Sri Kandi wonten dalu punika ya Pak. Ohoi. Sigrak lan uga halus-halus ya panalus ya panjer. Ya iki kang kawinatan Sri Kandi Turangga Jaya. Iki ana pira man coba sik tak hitungi nggih dur. Iki cacahe ana 8 lho nggih. Ana 8 ya man. Weh, op. Yo. Ah, hei. No. Sri Kandi kembar cacahing wonten 8 ya. Ayo kanca ayahi karyaning prajemene kene gunung pandang gawe saya rukun beberangan kancane lila lan legowo kanggo mulyaning
siji telu maju papat diulang-ulang ati mesti enggal rapungi Olotis kontol baris Olotis kontol baris Olotis kontol baris Olotis kontol baris iki mau sajake kok peteng ana apa to lampune mati nggih saiki wis padhang meneh jajale to jajale tak waspadake ana 8 iki nggih anjis kabeh ayu-ayu maneh ya iki para putra putri saking Ronggo Jaya Kendhang dulur oh yuk nah oh dikepelake mas loh ah oh jos nah oh yo iki sing kawinasan dari Ronggo Jaya woi no oh nah ayo diaturke griyak-griyak sesarengan Ronggo Jaya yo dikepenake wong loro iki oh Ronggo musike kendang gendut goyangane kenong kempule iki asli jaranane eling sliramu lagi nyuwun lagu jebul rangira tresna rasaku lagu
mong tansah kelingan nalikane melu tetembangan tumimas aku mong tansah kelingan nembangake tembang lagu katresnan tresno sewengi tansah kelingan sithik-sithik wae Yo, op, hey, titik jaranane iki lho jaranane Purwojaya
Asik. Ayo nduk goyangane dikepenake. Goyang titik. Iki lo kanan, iki lo Turangga matur gunging panuwun menika wonten Sri Kandi Kembar cacahing wonten 8 nggih para